Kowe bingleng, kowe ranti kekuatan. Kowe wong bingung Werkudara. Nunak-nunuk le mlaku. Kaya wong ora duwe kekuatan, kaya wong ora duwe pikiran sing bening. Waton sak puruk-puruk. Kowe ora ngerti lumalaping pusakaku. Tibane limpung. Wah, ora uncat nyawamu aja tuntang Dursasana baran. Apa? Bandara suwene panjenengan tindak alon-alon kocok mak klumbruk enten tiyang sing tumindak cilaka kalih panjenengan mula to Den ampun bingleng kaya ngoten mengke wonten panjalmaning mungsuh sing boten remen kalih panjenengan njur nibake pusaka monggo kanthi lampah culika kanane kaya ngoten ngene Den wungu Den ingkang putra nembe boten wonten apa panjenengan ya arep nusul to Den wungu dara wungu dara eneng apa tak sampluk modar kowe iki Dara Werkudara kaya ngene nglumpuk nang dedaya ngono kok wong ki nganggo igo Dara Werkudara ki nek ming tok tangisi ngene iki mbok seminggu nek tangi lah terus mundur wong ki nirokke sing ditresnani Dara Werkudara engko ora njur tangi. Kan nirokke sapa? Lho, bojone no. Bojone kok kaya kowe? Ming suarane kok. Ora dikira bojone tenan sing nusul terus gregah ngono. Wong ki nganggo pikiran terus ora ming